Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini bukone orang syuting aku. Pandai nasi lagi adang. Soalnya banyak kerja. Dikoni wangi tanggani. Jadi mangane ngene tanggane. Nek harus juga. Mae baru masak ini. Di awal dengan bantu tripong lho ini. Tunggu sahur cok itu pokoknya magicom tak bagi penting enak nasi. Oke, baru masak guys. Iya, alhamdulillah jualannya emang lancar, orang syuting guys, leren blenger kok. Oh, syuting dodol terus blenger, syuting gawe jangan terus blenger. Alhamdulillah besok aku dapat pesanan akeh. Jangan gede nek, jangan ireng. Besok yang pesen banyak soalnya bikin 15 bungkus. Oke sesuk. Oke, sesuk klopone ditambahi, klopone 20.000. Biar terawih masak nasi. Oke, sudah matang. Sudah matang. 1 kilo. Sudah matang. Dia gak dipopo, gak ada banyu guys. Jangan entek. Orang dijual ya. Jadi nek wae sahur-sahur wis duwe nasi. Oke. Mak Sundi kok orang rene ya? Nah, mau ngocai Brambang guys. Besok iki mang Mak sudah ngupasi ates di masak sesuk. Sekarang Brambang. Brambang itu cilik-cilik, Brambang mahal. Waalaikumsalam. Ya, ben mercon terus nih. Mangan? Lagi mateng mbek jangan mang lek. Jangan dek mang, sik saithik kok ngene saithik aku. Delok, ana setengah sedurung. Kowe teko-teko ditawari. Aku nglembur. Nglembur, guys, mae besok ada pesanan jangan gede banyak. Alhamdulillah. Ada mungkin 15 bungkus besok. Nah, lu. Anak sing pesan ndas, anak sing pesan cakar. Limang KTC wis tak kupas. Besok bloncenge belum. Ada pingkan cintane kali lah ya. Aja dekedak. Oke, maksudnya nek mangan. Gorengannya masih sedikit kok.
Aku tak ngupas Brambang sih. Brambang larang, guys. Brambang masak 12.000. Klopo larang, Brambang larang ya Allah. Apa-apa larang kabeh. Yo, gak apa-apa sing penting enek. Larang ya enek gak masalah. Kadang larang genek barangnya ya susah. Iya, Mas. Olon-olon lah. Ki sing munggah kaji jirene sok Selasa. Selasa Rebo kok. Rebo to, Mas. Heeh. Kok bareng iki dadi damsak. Iya. Bareng-bareng. Apa lho? Ojo kok ning kene awar sego lho. Iklan lewat. Iklan lewat. Piro kuwi? Meh ngene. Wis genep 3 ae. Ini tutur paten. Iki mah gorengane jek berarti. Wis 3 paten. Padha turu, guys. Padha turu. Sapa sih? Nang ndi ning kono? Saria yo 50 Wong kono. Wis tutup nek. Berarti kene rembesi, Mbah. Wah, bedok tenan gawe ngono kae kok. Bocah kok do melok kabeh ndang jungok kene lho. Jungok. Dik wanen iki. Berarti anu perang dina ning rumah sakit. 3 dina mulai iki. Ta rumah sakit jatahe saiki 3 dina mulai. Wis ngono kuwi. Sabar iki do mulai. Mak setu yo mulai kabeh. Padha turu di. Mas tuh rumah sakit. Mas tuh rumah sakit to? Apa? Mas tuh njen rumah sakit. Mbok iki pae kok. Sesuk pesen Bertiba. jangan lumbu wong papat. Kalau bakal jangan nunggu. Ya kan 1000 tapi. saiki ora enek jangan murah, jangan asem tok ke 3.000. Brambang lho 12.000. Iya seprapat. Ya kan? Lombok 6.000 tapi medun, lombok tok. Mbok piro? Lombok campur 6.000. Murah dolanan kabeh. Sapa sing omahe Semarang? Geno. Udah malah nyanyi ora? Heeh. Ya ya. Tingkak ngene kok. Aku sesuk apa iki delok papane ngomong. Buka itu ya wis rumah sakit Senganyar. Ini rumah sakit tanya. Ya wis. Rezeki sithik ya tampane sithik banyak. Aku ya ora rono ya tunggale wong dodol ya daruratnya saithik. Wong dodol ya padha sepine kok ember dienggo jajan. Makasih, Mbak. Makasih Mbak Sastianya. Anu, Mbak. Amane lagi 2 minggu kan apa seminggu kan wis wayahan. Wis lah. Nek ndi kono? Lah engko utang nek panen utang sik nggo bancaan. Kono panen sing aku 3 tahun. Ki Apa dipikir ngono kae. nek ditandur kan tenaga. Alung di traktor halus diicir cis-cis dikek rapiah. Di ngono lho di ting-ting-ting ngono lho. Apa jenenge? Ditandur nganggo pyuk-pyuk ngono, di ngepok. Pok. Nah, dirapi malah bar dikombi langsung dadi abuk ngono ae rasane. Ya mbok karek kowe Jadi kombi kok jabuk. Apane sing lemes kabeh. Kan enek nganune lho, Mbak. Tukulane kan apik. Mbak ki njerang iso. Lah iso kok ngene panguraku kok. Heeh. Mulak dik nang kono iki cek kurang 2 tahun iki. Iki tak garap sak rendeng kok cek nek dibae bungkok kono. nang 2 tahun. Mari sadike turu. Iki ya bingung, Dik njukuk bakso ayu ning rumah sakit gak oleh ayu mulih ae aku. Nek sore gak timbang. Lah yo. Lah wong numpak motor kaya ngono ramene aku rasa nyabrang untuk bakso gratis.
Iki Bang Rina diparani. Ini lho yo. Kurane yo papan prosadia gitu. Terus saged ngurusi mriki. Diparani piye? Lah iya ono sing penting gak turu. Pak Rini jarono jam 8 wis renek. Entek. Ndak salahe wis diundang-undangi jam pira kok. Iki lho panggung. Yo ngono ki lah yo. Tinggal satu tujuane atau kula matur nuwun. Kuwi jenenge duk mangan bersama, buka bersama, buber. Mbok menawa. Mau mulai ora mangan iki gak mangan. Gak mau kerja karo anu. Ke rumah sakit. Wala Aku kok ora sakit cek rosi kok. Aku Rosi. Aku mangan seger rumah sakit kok. Oh, alah mangan kok seger mangan ya ora kudu mangan aku. Aku ndek biyen mula kongkon mangan ya. Kan ndek laire Lili. Wong Jawa sering segup ya. Lili ra gadhek iki pating ora. Jamane Lili. Laire Lili mundri. Oh, malah rono-rono iki teri segup. Komor madene. Gak mangan aku. Pas laire Lili nggone iki ping dhewer saiki resi ambune ora enek. Piye tak apa kowe? Mule warung. Ya wis ayo mulai adike turu ndelok adike bar ke rumah sakit ngono. Ayo mulai guys. Adike turu dene. Gak delok kuwi. Wis ora sanu disepatoni ning gelem ra gelem tukokno serandal sing kelet. Ngangok aku ndak pengangok Sonia. Nek gak serandal kelet dikei anu ae. Ngangok dan ngangok. Kaos sikil dikasuti ae. Sonia dikai ngono kuwi. Guwaki. Engko dadel. Kasuti adem-adem. Mas Ari ndelok. Lah kok sing gede sak pira kae? pegawai Tangerang, 3 tahun. Mereka pasti jalan, saya. Nggak senata apa sak begini. Wis gede, Mbak. Kok wis mergawe Tangerang? Nyapai tanggal 20 itu beli kabeh. Lah duwe ae ra usah bengi-bengi leren. Oke guys, kita kumpul bareng ki. Enek sing dinyet-nyet, enek sing diunyet-unyet, enek sing dolanan HP, enek sing ning dayoe akeh iki maju mena. Maju mena ning ana ya enek ning jero. Kanu. Iki gak sedeng ngene. Oke, terima kasih ya Mak Sunti, awake dhewe bar ndelok anake Mbak Sami sing teko ke rumah sakit. Muga-muga aja ana cah wis leren cah. Ning rumah sakit tok ping 4 ya Allah. Wis leren. Wis hati-hati awake dhewe hari ini ya. Karena ndi bocah cilik ki repot. Hati-hati aja sampai lara neh. Oke. Nah. Ketok. Oke, tak cukupi sekian. Iki mang mak eneke masak terus ndelok anake Mbak Sami bar rumah sakit. Do turu kabeh mang bocah pating glinting. Wis muga-muga ndang waras ya bodho. Mbok mangan-mangan nek nglumpuk ya guys ya. Dadine piye poso entuk 10 sesuk teke anggo loro bareng. Oke, tak cukupi sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten selanjutnya. Salam.